pandika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebatut alias kadung ngentekno sawah ngentekno kampung. Terima kasih. Sampun katur nggih Mas. Duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon kadung tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah, Hafid. oh Mas Hafid nggih. Tingkatku. Nggih. Ya, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin amin amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Salam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking Kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun Bapak Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik ninggal katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Wah, oke siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah. Kajan. Ya. Siapit wong loro. Jangan. Kok sitak gede sitak cilik. Ya lo. Nah, putrane Pak Wanto to sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung ya. Nggih. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Nangis sajroning ati
terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentrup-sentrup toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, wi sing cinta siapa? Heeh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya. Itu yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menenteramkan hati itu berzikir. Lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Iku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakake salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Nah, contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ya arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengku werdi, hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ketitik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye, Lek? Maknane piye, Kang? Ingkang mengerti, jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2 jangan mudah menyesal, angka 3 jangan mudah terkejut, angka 4 jangan mudah manja, lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng, ora getapan, ora disirik karo wong. Ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya, sitiong ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye, Le? Piye, Kang? Ndalange awal lah.
abot sanggane nggalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom sabet trampil kaya swargi Mbah Di mantep sing angeli payune. Nah. Lah nek kuwi nasib kuwi. Ah ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Nah. Pelak Mbah, pelak. Nah, pelak. Tintingane pelak. Dikendheni sik. Yen ning tawang ana lintang lanjutno Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing kosop Cik metu megatruh karo Masku Mamblang. Ya. sun takon war tane reki Aku iki karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama Mas Da. Iya. Anyar kok baru. Ya. Janjiku eling sumadut sing tias ingsun Tanggal 20 ke Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Dawane sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang ngrusak dalang sinden penatuh. Sapa ae sak peniti sopir bis. Iki ya kreatif. Lah kreatif ya nganjuk Blitar lewat bareng iki. Nalari ndi? Ya ora sisan liwat Trenggalek sisan Kamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Nek dimut bathuke nana. Yo. tangis ing tias ngenteni padang
Blas. Yes. Suarane Mas Heru tetep unggul. Nah, ora entek babar blas. Aku ya tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Ini nyatane ya ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya suara entek itu jenenge Sri. Mangsaku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Yen Nawang. Langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Ya. Mboten buka rebab mawon. Waduh, berat berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipane wis usul suwe. Bagongmu gantine sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, di tangannya ra tekan lho, lan buka celok. Yo. Yening tawangun. Ayo Sri. Lintang wong bagus. Ngenteni takamu. Sakno. Marang mega ing angkasa kang. Yuk. Duh. 2 kali Mas Arya. Karo engko dijaipong iki tipis-tipis ya. Yo. Yening tawangun lintang wong bagus. Ngenteni takamu. Marang mega ing angkasa kang.
Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Ngendi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, nyenengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun ya tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Bacutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Uyu wi. Sinden jembrengmu ta iki wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Vektor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Kayak Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike anyar. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Elah. Loro tenan iki suwe Ayo rapet. tar. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Sementeng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku.